Sugeng Injing, selamat pagi Cak Dodo. Wilujeng Injang Kang Petro. Mm-mm. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini, Pak. Iya. Menggos-menggos aku. Menggos-menggos kena ngopo? Jenengan ngaget-ngageti ya. Lah kok ngaget-ngageti piye? Lah pripun to? Lah kula tesih teng wingking to teng mriku teng maca mriku. Jenengan pun cak kok maca Dodo. Lah tenang to. Lagi tak srerek. Wut-wut-wut-wut melayu. Lah pengen balik meneh. Yo ora. Embele meneh tak bajet lem perangan aku. Ayo, Pak. Kudu andu gawe ya, No. Oh, Pak Purpo. Lha piye kok? Sampun gantengku malah dadi elek. Melayu sifat alis, Pak. Sifat kuping. Sifat kuping peletas. Lah ning nguri ndelalah kok cah nom-nomi mbok sangi wong, Pak. Terus? Aku ana nek kulit gedange mak meleset no wong mak gedabuk. Oh, dadi ana gajah kepleset esuk-esuk iku. Kula mboten gajah, Pak. Apa? Badak. Babi-babi piye kok bagus kaya. Gajah. Kok saged gajah? Suarane gajah rungono suaramu. Suarane gajah? Heeh. Gajah suarane piye? Mbek. Yo kandhan, iso teko iki gajah kok. Ki grup apa to iki? Kok gajahe barang kok nggih medal lho kok. Gajah-gajah. Unta, unta. Unta iki pripun suarane unta? Ono suara unta. Lah, jenengane saged mawon. Kuwi ora unta iki mentok kuwi kok. Unta kok kek. Unta napa niki? Ya ora. Alhamdulillah Pak Dalang menika tasih setya tuhu Bapak Kepala Desa kuwi saking kepolisian ugi tasih setya tuhu. Sembah nuwun wilujeng Injang Bapak. Alhamdulillah. Niki ngapuntene, Pak. Piye? Kula medal piyambak. Kok ngono? Komet iki kanca ning ogak. Kanca sing gak anu to, Pak, nyuwun sewu. Apa? Kanca sing gak kena dipercaya. Kok ngono? Lah wong dijak goro-goro, Met, goro-goro ijek melu. Iya. Lah nyapa ndeke kok wis nyetater mobil pletas kana lho mulai. Kowe dhewean? Nggih. Wong di wong iki wong nek di apa iki? Wong iki nek disia-sia. Uang ini nih di apa ki di sio-sio di tidak sio tidak elek-elek dan sebetulnya malah rezeki nih akeh. Amin. Komet darno Bali. Beno beno. Lah duitnya kan tak nopo kabeh. Nah, nopo lah. Beno beno. Orang arah dia saya sonel pun terus. Hei, gon kundi orang arah tak urus. Pokoknya nopo di sio-sio, di sio. Menunggu disabari, mesti duitnya malah akeh. Amin amin. Neng, ampun khawatir. Apa? Dalu pun nih kau nyuwun sewu. Iya. Enjing niki ge. Niki nyuwun sewu spesial teng di Songgeneng. Engkang Bapak Kepala Desa ini pun nggih Bopo Jati. Kula tesih mun terus, Pak. Kalih Pak Jati. Kados dulur piyambak. Tenane. Saestu, Pak. Kira-kira sapan nek awak dadi timbali. Insyaallah niki tenggene Bu Sarmi nek mboten salah. Bu Sarmi antara apa? Celake Pak Eka Sulistyo niku badhe ngendhek. Oh, tenan ta orang. Saestu anake jek umur 2 taun. Mun. Niku disunatke njing Ben. Oh langsung apa no, dok. Sementing kan wis enten calak. Nyuwun sewu. Kowe nggo kanca berarti. Pun beca kanca piyambak gantose komet. Iya. Ini asli langsung saya datangkan dari Jepang, Pak. Wih. Tokyo. Tokyo. Saestu niki mboten goro kula. Heeh. Sae jenengan niki pun pertanda. Apa? Wong nek ape diinclohi kupu, kuwi bakal oleh rezeki. Amin. Biasane sawah bak binjing didayoi enten calangan wayang mlebu. Amin. Muga-muga karo kowe neh ya, Dok. Lho nggih, nggih. Awake dhewe mun kadung soulmate e. Aku ya seneng ngawur kowe kok, Dok. Seneng yakin aku. Aku ra seneng, Pak. Seneng apa? Seneng bojoku aku timbang seneng ngawur jenengan. Lambemu. Lah piye wong padha lanange mosok awur terus kan ya ra penak. Wingi aku yo mbok micet, Dek. Lho. Micet. Yo. Pengin micet aku, Dek. Jenengan tak micat ya ora krasa napa niki apa gorene keparengaken nggih. Oh iya ditimbali langsung nggih. Iya baik Bapak Ibu semuanya langsung saya panggilkan bintang tamu asli dari Jepang Tokyo dispoti to nggih apa yuk ini dia dari Jepang kungfu Pak ciri khas kungfu. Yeah. Oh,
musik no, silasik no. Ho, ho, ho. Kojiko. Hei, ho, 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 ha. Ayo, musik lagi. Musik lagi. Musik lagi. Saya tahu aja, sungsi-sungsi. Ini tidak Jepang ketelarak, Pak. Kenapa? Lagi nak omong terus piye pola ae. Lah piye? Lah kene Jawa, lah kene Jepang. Iki kok iki namane aji lho metu. Iki kudu ayo. Iki yo. Hoi. Hei. Guru kututumu. Jangan tak kasih murah ya. Nakata Yisuni. Takana, takara, takasi. Michiko. Michiko sajawo. Tasiro. Hei. Hei. Iya Pak, ya mirip ya Pak. Iya mirip. Kayak kakek Sugiono. Iya. Nihonya. Hiroshima Nagasaki. Arigato. Gozaimasu. Jenengan Sugiono? Bukan. Sanes. Kulu diperbulikan. Eh? Apa? Piye? Kulu diperbulikan. Eh? Piye kwi? Kalau diperbulikan. Apa-apa? Kalau diperbolehkan. Oh. Hei, kalau diperguli. Hei, kalau diperbolehkan sama Pak Purwo. Oh, saya akan mencoba untuk membawakan menyumbang lagu. Wah, ki ngene terus rong dino no, Pak. Bojone mesti mriksakne gitu. Kok ngono? Lagu dari Jepang. Hei, hei, boleh. Kalau boleh tahu namanya siapa? Saya. Saya adalah kakek merah. Kya cip nah, jadi kok bahasa nam kok cip. Oh iya. Ngomong dunia bocil hijau, bocil abang. Boleh. Hai. Tapi sebelumnya, saya harus ditemani sama sinden-sinden. Oh. Hai. Hai sinden, turunan Jepang juga ada? Ada. Yang mana? Yunita. Oh ini cocok dengan Anda. Yang dari Jepang ini juga turunan dari Jepang. Yang ini? Iya. Masuk. Hah. Ayo. Maka, Dek. Cahayu. Jepang mbok perintahi iki piye ta? Kakek Michiko. Sebentar, kamu ngomong dulu sama dia. Selamat pagi, Dek. Aishio. Loh, iso Jepang, Pak. Loh, Jepang iki Jepang mono. Aishio. Yes. Apa kabarnya? Sangi-sangi. Sai-sai. Kok koyo podo. Sai-sai ana kokoro no tobo. Iki Jepang blangkrah ketok iki. Yo yo. Tadi namanya adik siapa? Manya. Oh, nek Jepang iki nek soglokane ngirung Manya. Bindeng berarti. Maya nyuwun sewu. Rumahnya asli mana? Jepang mah. Kalau di Indonesia tinggal di mana? Bapang. Jepang Bapangan. Dik Maya, ini coba saya minta ditanyakan sama kakek Sugiono. Saya akan mencoba duet. Nyanyi dari Jepang tapi dengan gamelan. Oh, oke. Okay. Laras Sendo. Eh, apa? Huh? Sento? Sendro. Sentro. Saya tidak bisa ngomong selindro. Lakuin. Ini contoh. Oh. Lagu dari Jepang berjudul Nyikagur. Apa? Nyikagur. Jepang apa enak lagu Nyikagur ini? Sudah, diam saja. Agak maju. Permisi. Okay. Tintingannya mas. Tintingannya. Jepang anak tintingannya. Selindro, selindro, selindro. Dik Maya iki lho padha Jepange ndang ngomong Jepang ana lho. Apa kabar? Aku sampe nyanyi dire apa kabar aku. Jepang. Aku nyanyi kok sing sampean sing terusno. Lagu dari Jepang. Nyingkar nyingku. Nyingkaku. Dari Jepang. Nyikaku. Nyikaku. Munine nyingkar nyingkur. Pak, nyingkar nyingkur ki singkatane nyikaku. Dari Jepang. Hai. Sabar Pak Tebe, kamu diam saja. Supaya tidak mengganggu. Oi. Ulangi, ulangi, ulangi. Nyingkar nyingkur.
Jepang seperti ini. Wiwitane nyingkar nyingkung. Uwe olang ketemu cewek cantik harus bisa merayu. Iki londo ki. Aku kan kok Cina, kono Jepang ngono lho maksud e. Mohon maaf jangan ngomong banyak-banyak. Karena saya lalinan. Lingsam kemerok. Apa ana Jepang kemerok? Yen kemutan. Aku ora koyo Jepang malah kebanci to. Lelampahan kang kaurin. Mas Purbo dalem Jepang ini lambene delok to Mas. Piye? Kaya bar mangan pitik cemani. Makanannya acumin. Dek Yuni, Dek Yuni. Coba kamu sebelah kamu digandeng, digandeng. Gandeng no ben kita romantis. Oh, saya. Iya, digandeng cek tangane. Terus mlaku-mlaku. Terus klinuk-klinuk terus Dek Yuni. Dalem. Badhe ngeterke Mbah suntik. Enjing. Ora pe potong. Oh nggih potong. Tali kotange ketok. Itu bukan tali kotang Dek Yuni. Napa? Bekas koreng. Oh, bekas. Yeah. Iya. Tresno tulus nadyan neng ku buk as moro. Iya. Gubuk as moro bareng bintang tamu sing soko Jepang. Jepang. Karo. Hoi. Hoi. Oi, hai, hai. Gubuk as moro. Caping gunung. Oh. Caping gunung. Oh, caping gunung wonten Panyunan. Wonten to. Dek Yuni caping gunung ya Dek Yuni nggih. Permintaan. Oh, jenggleng. Seperti itu. Jenggleng. Oh, caping gunung jenggleng. Coba jenggelingannya dari cak wong Jepang kaya apa aku pengen ro. Dari Jawa dulu. Oh, saka Jawa. Saya istirahat. Ki carane nek Jepang tenan wis tak protesi. Napa? Jepang ngono. Kak. Siap. Siap. Saben bengi. Hai, hai, hai. Nyawa. Gawe ane Iswati ya apik gawe ane Iswati. Iya. Is. Apa ini is? Yo. Kona jenglingane wong Jawa penak. Wong Jawa yen jengling mesti mandes. Mandes. Muantep pol. Krasa piye nduk? Urung krasa. Dereng kras. Lho iki kok cilik kok. Wah, cilik kok. Pripun? Bisa. Bisa hadap sih. Yun, supaya belajar diletek kayak Mbak Is kok Sinta ngono. Wis mesti tambah matang. Ya. Jangan. Ampun. Jo nduk kebablasan kok sampean aja. Wis kadung apik. Yen memaja. Ayo. Hao, hao. Among karo Mat Jan itu buluran iki lho buluran jan nyelenger desel itu Jepang udah mulai kondor. Jepangnya kondor. Kalau di Jepang seperti itu. Oh. Oh prek ngoten. Itu sudah bayaran kalau di sana.
Cair, cair. Sudah bagus. Terima kasih. Kok malah kita goblok kok tak? Biasa. Kok jaraknya aduh kok tak? Enak 30 detik. Wene. Oke. Aku tak menisih. Rasanya tenang dulu. Encik. Nyamuk. Masyaallah. Asli nyamuk. Heleh. Nyamuk, Mbok. Tuwek, elek. Nyamuk, Mbok. Wani iki lho disabar apa? Iki mang mesti tunggale gurumu mang. Ngene mang to. Lah. Nek kok kene ra apa-apa. Nek iki. Lah kenapa? Priben. Aduh. Mbok wet-wet. Ori. Ori iki kok. Kamu Jepang kurang roso. Memang kalau di Jepang seperti itu. Oh. Seperti itu. Sudah bayaran. Kalau Jepang itu tidak bisa bilang u. Isane. Ulang semuanya merotok. Purnomo jadi burungin nomo. Ini malah merongos. Ya, lanjut. Tete. Dalam. Gak boleh ke. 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 Tak ketawa. Ketapu. Oh, ketapu. Nci. Eh, bulura nek sawanan roh kowe lho. Bulura ki fanmu lho. Ngerti kowe macak ngene sawanan bulura. Aku ki ngantuk, Pak Andi. Ngantuk piye? Dadi cara saya untuk solusi agar tidak ngantuk lemes ya iki ya. Kok malah dundun. Jone kok sampean sewu bulura, Pak Lurah. Bojoku lho kate katok. Lah nyapa? Angger kita lesu kok tak buka tutup segor enak apa-apa. Yang ini ya macak ini. Oh, ya bener nek sejerine candhek mang jere komet. Piye? Yaji Kampung Baru iki. Bojone Yaji. Hah? Bojone Yaji. Gong. Gong di bojo ureng. Ayo de yuni. Padha nek. Iya, iya. Loh, komet Pak, balik kae. Gara-gara dhuwit kesampean balik. Kuwi bojo de. Go. Lah nyapa aku kene antareng mon. Gak saya. Loh, tujuan karmu piye? Oh iya. Nek kembok komet terus nganggo jas. Apa unitas nganggo kebaya, aku ngerti maksudnya. Ngopo? Ditemokne no. Ana kok. Yo. Kadok ngerti. Adune yo ngetek sing kowe dhewe kok. Ning no. Gaso lho, Pak ngutang dirabekno tenan. Wah, iku palemane kok dadi tenan njecel ngono piye? Kowe temu terus karo Dik ini. Iya, ngesakno kene to. Lah nyapa teng ngesakno? Nek buah ya aku ora tau digowo. Lah iso ngono? Isin karo ya. Bojone temu di Pepe Baler. Ini nggo yo manis. Cek ya, Mbak ya. Ya, monggo kalih Mas Gentong. Pacita. Ah.
gitu ya. Nggih. Wis ya apa ora? Dereng. Ije sabar. Iya Ije. Jepang kok kesusunan ngono to? Isih Oman. Iya. Yo. Panas. Udan. Yeah. Mas janji basin-basin, iya ki iya tau rasanya piye kok aduh meledek tenan ki tambel pak beneran aku gak loro i lah piro gunung piro loro lah karek piro karek siji main gunung siji po wah ngera imbang ayo dok bocah hati sawang kondi kok api ya udan panas aling-aling apa ndek capi met barungan porek majulane gak usah barungan gak isin loh kene iki produk barungan kok iki jenenge nguyahi segoro barungan ora co barongan oh. Eh sampean mani munggah kene munggah tok rasa barong 50 iki lho seksine iki apian iki obah 100 niki ayo 150 yo barongan co yo ayo le kene munggah yo kalong seket, kalong seket. Yo. Ayo. Rasa isin aku heran disin lho, ayo. Gila, bulurah nyawer. Cipono. Joget sih, ayo joget yuk. Go. Ayo le. Ayo. Ayo. Oh sih, tak tutup sih. Ayo. Sedih lu. Contoh. Ayo. Iki sawangane gede, salto nih. Oh.
joget. Ayo le. Yuk, cepong ayo. Sewu
mereka bareng-bareng pun sampun kelimpokan. Pun bangun dari kenyang tak turun bila siap bareng itu lagi. Kena kene. Ima ngerak kaya barengan malah kaya hidrakwal. Tapi luar biasa, pemuda sini pecinta barengan luar biasa. Ya ya ning sangune aja lali. Sangat istimewa. Wong teh mau kira aku iki wong tukang gowo ngono. Kuwi termasuk Aminah lho. Amanah, Aminah. Aminah mbok Aminah. Sini sini Dik, sini Dik. Sini saya. Oh niki, masa wae sini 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 Mas. Nah, ya. Cair langsung, cair langsung. Dari Pak Lurah dan Bu Lurah. Nggih. Sing pundi? Iki kae iki telu. Lah Mas. Loro berarti 50, 50, 50. Telu ta. Takoki Mas apa kuwi kok pinter bareng sing latih sapa? Sinten Mas? Mas Prato. Sabar Mas, sabar aja emosi Mas, tenang Mas, sabar Mas. Aja bapak-bapak. Mas aja ngono mah, Mas. Ngono iki mbok ya kode ngono lho. Aja geget-geget wong Mas. Terata rasane aku. Dodol. Iki piye siji? Iki siji to tambah siji kas no. Eh, sing kene. Heeh. Ya engko ditu Mas ya. Wek terus tindu. Loh, ya ora payu no duwike disuwek, C. Oh, ngene ya. Apian ya. Ya kira patek seneng duwe kok. Oh, iya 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 iya. Ya, sampun, sampun. Monggo, Mbak Yunita. Mbak Yunita yo. Lanjut. Pun lho nggih barongane. Natyan wadon sarto Yunita tak toto tak koma saking Pak Gresi, saking Pak Pak Didi ini ngerasake mendung tanpa udan. Isih ditenggani mongko dipun pinangkani engko terus dibacutke lakone ya. Iya ya. Iya, heeh. Melurulin, melurulin. Heeh, ayo. Heeh. Ya, yo.
diparingi mendung tanpa udan, kalau terus dibacot ke lakone. Mergo wis jam 3 ngundak selak ana kira asubuh. Iya. Senarengan sak komen sak dodo. Wah sik. Aduh tak kau dah. Nangis saiki wis dadi kenangan.